Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amatana bi asrarihi wa a'ada alina wa ala alina min barakatihi fid darin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Karuma asluhu man utawi sapane wong karuma iku lamun mulya sapa asluhu pokoke man utawa bapake man wa tabalan bagus apa mauliduhu kelairane man hasuna mongko bagus apa mahdharuhu nggon tekone man utawi sapane wong kadzama iku lamun ngempet sapa man waidon ing srengen wa huwa hale utawi man iku yaqdiru iku kuwasa sapa man ala ing qadhihi ing atase ngurupaken ghaidon mala'a mongko ngebeki sapa Allah qalbahu ing atine man amnan ing aman wa imanan lan iman. Rawahu Ibnu Abi Dunya an Abi Hurairah. Iki anang wong iku ngempet ning gone marah. Unek-unek marah iku nek dibrolno ya gak oleh. Diempet ku ya dadi penyakit. Nah iki maksude ndeke meredam mestine mampu ndeke membalas. Cara mampu melakukan srengen iki mampu tapi diempet gak sida. Nek ana wong sing ngempet kudu muring-muring diempet ngono kuwi Gusti Allah ngebeki nang gone atine, ngebeki nang gone keamanan. Ya ngebeki nang gone iman, nang gone keimanan. Manutawi sapane wong kana iku kanat iku lamun ana iku indahu ing dalem sanding iman. Mazlamatun apa penganiayaan li akhihi keduwe dulure man falyatahallal mongko becik jaluk halal sapa manhu ing akhihi minha saking madlamah. Nek eneng wong kok tau menganiaya baik menyakiti secara zahir utawa secara batine maka ndang jaluk halal dalam arti jaluk sepuro. Fa innahu mongko sak temene kelakuan iku laisa ora ana iku sama ing dalem kono panggonan dinarun
apa dinar wala dirhamun lan ora ana dirham. Min qabli ayu khoda ing dalem min qabli ayu khoda saking sadurunge yen to den alap li akhihi keduwe dulure man min hasanatihi saking kebagusane man. Fa illam yakun mongko lamun ora ana iku lahu keduwe man hasanatun apa pira-pira kebagusan ukhidha mongko den alap min sayyiati akhihi saking pira-pira kealanane dulure man faturihat mongko den cemplungaken apa sayyiatihi alaihi ing atase man rawang riwayataken hu ing hadis sapa Al Bukhari Imam Bukhari. Dan nek wis duwe kesalahan ngene wong ndang njaluk halal. Saurunge kaapian ndek mang diwehno ning nggone wong sing mbok dzalimi. Nek ora gelem njaluk sepura sampean ya mestine jenenge menungso ya duwe kaapian. Dah. Nek kapane ra njaluk sepura kaapiane sampean iku diwehno wong sing mbok dzalimi. Dan nek sampean ora duwe apik, ora ana sing diwehno, maka keburukan orang yang kamu dzalimi itu diberikan kepadamu. Nek jaluk sepura gak mulane nek riyaya kuwi ya diniati jaluk sepura nek umpama tau mendzalimi, tau berbuat buruk baik ucapan atau tingkah laku, kuwi gunane njaluk sepura. Man utawi sapane wong laika iku lamun dilat sapa man al asala ing madu. Salasa godawatin ing dalem telu pira-pira esuk. Kula syahrin ing dalem saben-saben wulan. Lam yusib mongko ora ngenani hu ing man apa azimun perkara agung minal balai saking belai. Jadi dalam 1 bulan itu diusahakan minum madu. Mbok dekene ngepek-epek mbok. Modele nek madu kan iso dilati ya iso diminum. Nah nek minum madu ya carane diadai gelas, dicampur air, diminum 3 kali. Angger ape ngombe bismillah, bar nyesep ombenan alhamdulillah. Bismillah alhamdulillah. Bismillah alhamdulillah. Ku nek diombe. Nah langsung mek sak sendok dimut ya ora apa-apa. Mergo madu iku obat dari semua penyakit. Dan nek umpama setiap bulan itu 3 kali, maka tidak akan terjadi hal yang besar, yaitu balak yang besar, entah itu sakit yang besar. Sakit cilik-cilikane ya weteng urus, gedene ya penyakit-penyakit yang besar-besar saiki gede-gede iku. Nek wis terjadi sakit iku akan lebih sulit menjaga itu. Jaga-jaga iku luwih apik. Madu iku apik nek ning nggone
ning nggone lambung. Ada yang mengatakan orang yang minum madu itu termasuk bisa menolak sihir juga. Senorno madu ini manfaatnya sangat besar sekali. Mulane kudu persediaan madu ya eneng lah. Nah iso 1 bulan 3 kali. Kula sahrin, ora kok bedino. Manutawi sapane wong lam tanha iku lamun ora mareni hu ing man apa salatuhu. Salate man ora mareni anil fahsya'i saking perbuatan keji. Wal mungkari lan mungkar lam yazdad mongko ora tambah sapa man minallahi saking Allah illa budan kejaba adoh. Salat iku kan tanha anil fahsya'i wal munkar. Kuwi salat. Salate tenanan iso nyegah ning gone fahsya munkar mulane sampean iku sik nendi wae mulai ke pondok nendi wae jangan lupa salat. Mbah mergawe nendi ado jabalekat ya pokoke wae salat. Merga salate sampean iki iso njaga saka fahsya wal munkar. Sampean salat jengkang-jengking ora poso ku ya kudu guyu mesti. Lah tetepe nek salate ki apik tetep posone ya kapok. Nek salate kadang-kadang budal kadang-kadang ora, poso pun juga kadang-kadang muka kadang-kadang ya poso. Mergo wong nek gak salat ki hawane ya poso ya rasa. Kok nek wis ora poso nglakoni kemungkaran kawitane minum arak. Nek wis minum arak iku kok membrek-membrek iso dadi nyolong, iso dadi zina, wis macam-macam. Lah kok eneng wong salate kuwi ora iso nyegah ning nggone perbuatan keji dan mungkar, maka dia itu enggak akan tambah dekat tapi justru akan menjauh dari Allah. Manutawi sapane wong lam yarhami kulamun ora melasi sapa man saghirana ing wong cilik kita wa ya'rif lan ora weruh sapa man haqa kabirina ing hae wong tuwa kita falaisa mongko ora ana sapa man iku minnas setengah saking kita. Rawahul Bukhari. Ani Ibni Umar. Sinarita saking Ibnu Umar. Dawuhe Kanjeng Nabi sapa wonge sing ora melasi ning nggone bocah cilik, ora sayang ning nggone bocah cilik, ya ora ngerti ning nggone ora diunggah-ungguh karo wong tuwa. Mongko wong sing kaya ngono kuwi ora termasuk golongan kita. Kita wong Islam Kanjeng Nabi. Cilik ya kudu ngerti cilike, dijari sing gedhe kudu anut. Mongko sing cilik ya kudu ngerti hak-hake wong sing gedhe, kudu ngene nek karo wong sing luwih tuwa. Manutawi sapane wong lam yusi kulamun ora wasiat sapa man lam yu'dzan mongko ora den idini sapa lahuman fil kalami ing dalem ngomong ma'al mauta sumertane pira-pira wong mati. Termasuk wong sing ngape mati ku nek ora duwe wasiat iki perlu penjabaran luas.
ora duwe wasiat, maka tidak diizini berbicara dengan orang mati yang lainnya. Jadi wong wasiat iku wong sing wis ape meninggal dunia, kemudian dia pesan-pesan. Wah, pesen wasiat hartane dikon nguwehno sapa, kon nganggo bangun apa, iya ini wasiat. Tidak boleh melebihi sepertigane hartane, karena lebihnya itu adalah miliknya ahli waris. Kecuali kalau ahli warisnya itu setuju, maka wasiatnya tadi seumpama separuh hartanya diberikan untuk siapa, maka harus persetujuane ahli waris. Manutawi sapane wong matai kulamun mati sapa man min ummati saking umat ingsun. Ya'malu hale ngamal sapa man amala qaumi lutin ing amale utawa penggawene kaum Nabi Lut. Nakola mongko ngelehu ing man sapa Allahu Allah ilaihim maring hu ing man sapa Allahu Allah ilaihim maring kaum Lutin. Hatta yuhsyara sehingga den giring sapa man ma'ahum sumertane kaum Lutin. Sapa wonge setengah saking umat Kanjeng Nabi iki kok nglakoni amale kaum Lut, Nabi Lut. Apa amale Nabi Lut iku? Kaume amale Nabi Lut iku. Kaume Nabi Lut iku menyukai sejenis. Lanang seneng wong lanang, wedok seneng wong wedok. Sampai diazab karo Gusti Allah, diudani watu kuwi merga kaum Nabi Lut perbuatane sangat kotor kaya ngono kuwi. Bahkan termasuk istri dari Nabi Lut itu juga termasuk golongane kaum Nabi Lut. Walaupun istri Nabi Lut itu tidak melakukan perbuatan itu karena setuju dengan kaum Nabi Lut. Juga masuk neraka. Istri Nabi Lut itu juga masuk neraka. Walaupun istrinya tapi kok enggak mengikuti syariatnya Nabi Lut, maka juga digolongkan kaumnya Nabi Lut. Umpama kok terjadi ngono tenan yo gak eneng wong duwe anak. Entek saiki. Lanang karo lanang ku ya ora iso duwe anak, wedok karo wedok ya ora iso duwe anak. Nah, mestine adune lanang karo wedok, wedok karo lanang kuwi wis adune. Sunahe ngono sunatullah ngono. Iso nulayani adat ya berarti ya gak oleh. Manutawi sapane wong matai kula mun mati sapa man bukrotan ing dalem isuk fala yakilan mongko aja nurokaken temen sapa man illa fi qabrihi kejaba ing dalem kuburane man. Wa man utawi sapane wong mata iku lamun mati sapa man asyatan ing dalem sore fala ya bitanna mongko aja nginepaken temen sapa man illa fi qabrihi kejaba ing dalem kuburane man. Nek eneng iki termasuk disunahno nyepetno ning gone mayit.
ada beberapa hal cepet iku elek, tapi juga ada beberapa hal cepet iku malah apik. Di antarane bocah wedok gede nek wis wayahe rabi kudu ndang dirabekno di antarane. Sing nomor loro di antarane nek eneng wong mati ndang cepet dikubur. Nek matine esuk ora usah gaji tok awan. Yakilan iki dari kola yakilu koilulatan. Kuwi artine turu awan. Turu awan iku sekitare jam 11 sampai jam 12 kuwi koilulah. Nah, nek umpama matine esuk aja di pendem ning gone sekitare jam 1. Ngono lho Mas. Sing iso sing sak cepete. Apike ngono apike. Nah, tapi ya ora iso ngadate nggo kene iki leren dibelehno sapi, dibelehno wedhus. Sing gare suwe kan iku nih. Tapi ning sebagian desa iku proses tadhizul mayit itu sangat cepat sekali. Kok mati subuh jam 8 wis dipendem. Matine kok subuh jam 8 wis dikubur. Iku nang daerah Tanan modele ngono kuwi. Sangat cepat sekali. Mergo apa wis gak ning daerah kono kan model pati geni ora nang apa-apa. Wis ora nang diblehno apa-apa. Nek pengen bleh-bleh tapi ya jarang nang nggone incer 40 to 1000 to haule to. Mergo ning ngene pertama brahi biasane manfaate kurang menyeluruh. Tapi adate nek gak diblehno sapi iki ya piye, ora diblehno wedhus ya piye kok dilokno wong lho saiki amal ndang krana wong iku ganjarane nendi. Saiki amal krana wong. Wedi nek dindha wong lah ya anu kok ora diblehno. Lagi kuwi tokno kuwatir nek dindha wong kuwi wis ketok nek krana wong. Ndahne umpama iku diinfakno kanggo pembangunan masjid sing ganjarane dihadiahno ning gone wong sing mati. Selama masjid iku dinggoni, maka pahalanya masih mengalir. Padahal mayit iku dikondang cepet-cepet dikubur. Kok umpama matine asiyatan sore aja diinepo, aja gaji diinepo. Ndak umpama diinepo piye ya gak apa-apa. Ora apa-apa tapi apike aja gaji nginep. Mergo mayit iku nek diben suwe prosesnya ada namanya pembusukan. Ndah repot ngoten. Jadi itu yang secepatnya. Mulane ngedusi mayit iki wayahe tangkeme mangap iki oleh dileboni banyu. Karena prosese nyiram itu nek di kelebonan banyu itu mundak mempercepat pembusukan. Walaupun ada yang enggak busuk, enggak maksudnya ya, tapi kan umume kan. Fala yabitanna illa fi qabrihi. Manutawi sapane wong mata iku lamun mati sapa man wa alaihi lan iku ing atase wajib ing atase man siyamun utawi poso soma mongko poso anhu saking man sapa waliyuhu waline man. Nek ana wong mati kok ninggalno poso, jenenge poso iki lara kok akhire gak poso, gak mati. Maka ini hadis ya, hadis rawahu Abu Dawud mergo ada yang mengatakan tidak harus
Allah. Soma'an waline atau orang yang bertanggung jawab, entah itu keluargane hendaknya untuk mosoni ngodoi apa sing wis ditinggalo wong sing mati jaman. Kok ninggalo apa poso 2 dina mongko disauri anake utawa waline. Tapi asline tidak harus. Man marido lailatan fasabara wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.